Assalamualaikum cah, saiki mie wajan dan bakso sapi barokah 354 Pak Mul buka cabang ketiga nggone Timur SMA 1 Magetan utawa ngarepe SD Selosari Magetan iku lho cah. Kene mie ayame mulai saka rego 9.000, baksone mulai saka 11.000 tok cah. Jan murah tenan ya to. Buka mulai setengah 10 isuk sampai jam 8 bengi. Pas maem dek kene awakmu bakalan disuguhi experience sing unik cah. Yo saiki mulo kapan neh mangan mie ayam rego 9.000 tapi nggae wajan lho cah. Ora yo unik tur mantep lah. Ning kene mimin sing seneng ki ya mie ayame teksture kenyal, lembut dan toppingnya berlimpah cah. Baksone iki juga juara. Kuahe seger berkaldu dan disajikne panas-panas ngene. Cocok karo hawane Magetan sing adem yo to. Koneh dengan konsep hot plate ngene iki nggarai sensasi makanmu gak terlupakan cah. Wis sing penasaran dan gas mrene yo.